Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa man bil huda ila yaumil qiyamah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Amma ba'd. Sih wilasaning Gusti mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula waladin sagung dumadi. Ingkang dahat kinurmat nun inggih panjenenganipun Bapak Dr. Ki Haji Ahmad Mudzaffar MPD Al-Hafidz. Katutipun Romo Ki Haji Mustamir Abdul Muin Al-Hafidz. Dumateng panjenenganipun Sayyidina Habib Syafiq Al-Kaf, panjenenganipun Habib Umar Al-Kaf, ugi panjenenganipun Romo Kyai Haji Makmun, panjenenganipun Sayyidina Habib Muhammad Al-Hidwan, panjenenganipun Romo Kyai Haji Syiraj, ugi panjenenganipun Romo Kyai Haji Abdul Khalik. Dumateng sesepuh aji sepuh sedaya pangombyong saking keluarga panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Suntono Suwargi, panjenenganipun Ibu Hajah Siti Rofiah Noniji saking tlatah Ceranggang Dawe Kudus, panjenenganipun ingkang hambugati Bapak Hasan Anwar Dala Ibu Nafiah sekeluarga, ugi para rawuh sami kakung suna putri ingkang tansah dahat kinurmat sesarengan muji syukur wangasa dhateng Allah Subhanahu wa taala bilih wonten enjang punika inggih wonten titiari Jumat surya kaping gangsal Juli 2021. Panjenengan sedaya dalasan kula tansah pinaringan kawujudan sehat wal afiah, boten kekiran suhipun punapa. Monggo syukur sarangan kita lahiraken kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Mugi Allah Subhanahu wa taala nambahaken nikmat dhateng panjenengan sedaya dalasan kula. Amin Allahumma amin. Salat mawi salam mugi tansah kunjuk kutur dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi waosan selawat sesarengan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi panjenengan sedaya dalasan kula angsal syafaatipun awit donya dumugi arasa mangken inggih syafaatul uzmanipun. Amin Allahumma amin. Para sami ingkang kinurmatan ndherekaken dawuh panjenenganipun ingkang hambugati panjenenganipun Bapak Hasan Anwar Dala Ibu Nafiah. Kula pun ulinuha badhe ngaturaken adicara ingkang badhe karantam inggih adicara suci akdu nikahipun Nimas Roro Ayu Salwa Ifata Zahra ingkang badhe pun kadobaken kalian Kang Mas Abdul Ghafur kanthi adicara ingkang sepisan inggih pambuka. Monggo kita dherekaken adicara enjang punika kanthi waosan umul kitab Suratul Fatihah. Mugi-mugi adicara palakramen inggih aktu nikahipun Nimas Roro Ayu Salwa Ifata Zahra kalian Kang Mas Abdul Ghafur asarido saking Allah Subhanahu wa taala.
ala hadiniyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur nuwun. Monggo kita dherekaken adicara candhaipun noninji ingkang angka kalih waosan ayat suci Al-Qur'an. Samangke badhepun waos dening calon pinanganten noninji Kang Mas Abdul Ghafur. Wontene adicara ingkang angka kalih inggih menika khutbatun nikah. Kasunaken benipun tugas saking kantor urusan agama Kecamatan Mayong noninji panjenenganipun Bapak Ahmad Sodikin. Kajenengaken adicara akdun nikah ijab kabul dene badhepun sarerani nyuwun berkah pun Romo Kyai Haji Mustamir Abdul Endah Hafid dene kabulipun sakmangke dipun tampi noninji pinanganten kakung Mas Abdul Ghafur. Kajengaken adicara ingkang angka 3 noninji waosan doa nikah kasunaken benipun ingkang sepisan benipun Habib Syafiq Al ingkang angka kalih panjenenganipun Habib Umar Al-Kaf, ingkang angka 3 panjenenganipun Romo Kyai Haji Makmun, ingkang angka sekawan panjenenganipun Romo Kyai Haji Siroj, ingkang kaping gangsal panjenenganipun Habib Muhammad Al-Hinduan. Kajengaken adicara ingkang salajengipun inggih sakmangke tapak asta buku nikah, ingkang sakmangke badhepun pratitisaken panjenenganipun Bapak petugas saking kantor urusan agama Kecamatan Mayong noninji panjenenganipun Bapak Ahmad Sodikin. Para sami, para Pak, Bapak, para Ibu mekaten menggah adicara ingkang badhe kalampah kula aturaken kanthi tertib. Sumangga nuwun nuwun nuwun.